Yo. Haji. Tunggu sik Mas Dwiring. Ayo. Kicing mireng Mas. Ayo, jek. Ayo Mas. Kicing miring. Ayo Mas. Kicing miring. Ngitan saling ngulon Mas. Apa setiane kelakon alah Mas. Kek miring. Mas ya Mas. Kicing miring. Larang disampirke. Kae cerah ora ngampirke. Awan-awan jo mangan nangka. Mangan turen digawe jamu. Rabi prawan ning ati lara Mas. Rabi sindeng ning alammu. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Ana luwak nyolong serandal Mas. Nek kurang penak diganjel bantal Mas. Miring ngono lho Mas. Mas gendang miring. Jalali. Oh, piye kendangane narsi piye Mbak Eka? Ah, jan iso. Krasa apa ora? Iso mbleketakep. Waduh. Carane gulanan mbleketakep. Lah iya. Sajake kulita miring iki. Hah? Oh, sangan parane Jumadi. Jumadi. Jumadi ya. Walah. Yo. Sepikul jengkol, sepikul jeruk. Megal kabotan. Bathuk. Apa iki? Mas. Apa lho? Mas. Kicing miring. Pring wulung dilancipi Mas. Nadyan wurung wis nyicipi. Esuk nakir, sore ya nakir. Sing ditakir godhonge poso. Jalalila. Cakep teng tanggalan. Piye? Job to kuwi. Ora. Lah jolali ki apa? Jolali senggaan ngono lho Mas, senggake parikane ngono lho lek gareng. Jolali lho. Ya nggo laras ngono lho. Nggo gamelan. Jolali lho. Jolali lho. Nah. Jolali Lho. Jolali. Lho. Kayak om leles. Parian le. Yo. Parian. Aku toh? Iya. Aku iki. Iya. Oh iya. Ayo pakai wah, oh, kayak gitu. Pring wulung. Oh, ala parianku. Ana kethek wulune ireng durung didemek wis. Kicing miring. Kicing miring. Pring wulung dilancipi. Nadyan wurung wis nyicipi. Enak Mas. Penak Mas. Kicing miring. Awan-awan mangan nangka. Tapi prawan kok tambah bongko. Penak Mas. Kicing miring ana penak Mas. Kicing miring. Pikul jengkol, pikul jeruk. Megal kabotan jatuh aduh Mas. Kicing
ayame yen bisa nyanyi